Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada yang berot, tapi bukan bantengan. Ada yang berot, tapi bukan bantengan. Oke, Lur, berjumpa kembali di channel Wong Dampul ya. Episode kali ini Wong Dampul berada di Blendrang Cafe, Bolo. Dan lebih tepatnya hari ini hari Minggu, tanggalnya piro, Bro, saiki? 11 po 12 sih? 12 ya. 12, Bolo. Tak spillkan kondisi ini lek hari Minggu nang kene, Bolo. Oh. Iki mulai teko pojok sayap kiri iki wis ana wonge iki. Lho, iki lakone. Oh, nang kene akeh iki, para wisatawan juga banyak sekali. Halo semuanya, Bolo. Oh, iki nang kene iki. Wong iki nang kono lho, lah iki ono bolo nang kono pisan kok. Ruame. Hari Minggu iki pokoke kudu dijatahi Pak. Haup iki nang kene. Oke, Lur. Jadi kita mabar di sini wis, mancing bareng di sini, Bolo. Nah, iki engko tak golek sak setike ndusel-ndusel masih nang kono wis ora masalah wis. Kok ketara korban boncos kok ketara nang kono kok. Wis jelas iki kok. Oke, Lur ya. Jadi kondisinya mulai pagi ini sekitar jam 8.30-an, Lur. Mulai 8.30-an sekarang ini. Kita main microfishing. Jadi spesial episode kita main microfishing, Bolo ya. Oke, Bolo, ini posisinya Wong Dampul sudah berada di tengah-tengah keramaian ini, Lur ya. Di tengah-tengah pelampung yang sama-sama diam. Oke, kali ini Wong Dampul spesial episode Wong Dampul mau main microfishing, Lur ya. Jadi ini saya pakai 18. Terus untuk senarnya ini saya pakai 014, Bolo ya. 014, kailnya nomor 1, yang 0,8 habis, belum beli kemarin. Dua mata kail nomor 1. Kok kecil wis, mikroan kok. Oke. Dan untuk amunisi ini kali ini yang Dampul pakai yang merah aja wis. Karena di dua episode kemarin saya pakai yang kuning ya. Untuk yang sekarang saya mau pakai yang merah saja. Sedikit-sedikit saja. Golek kurang tambahi. Oh. Oke, untuk bolo-bolo mungkin yang mau beli pelet booster ini bisa langsung dicek di kolom deskripsinya, Lur. Nah, di box deskripsi ini sudah saya taruh semua lengkap di semua toko pemancingan yang ada di Ngantang ini sudah ready semua, Lur ya. Langsung tak kalis noise, cek mantap. Kok dungaren gurung ana gondolan ya mini iki. Oke, langsung tak kasih yang lemes-lemes aja. Sip. Wes. Coba ditelateni mawon. Belanjane iwake mangan ya tutupne. Lah iwake ra mangan yo geser ngono ae to. Golek sing gelem. Mbah Blendrang ki piye iki, Mbah Blendrang ki? Wah ya iso kuwi respone jan. Dino iki respone. Sore sing rewajin. Iki mang teko ndi? Aku ini tas budal iki mang. Iki ta. Heeh. Biasane mancing nang kene sore. Bengi dipelet apa gak gelem kene iki lek njane gelem. Wadang lah iki lampu iki mburi dhuwur iki. Lek bengi rame peletan nang kene. Mek ya kamsian kene iki. Esuk ngene iki njane. Lek esuk solid. Wis nggak bertahan. Nggak betah. Nah, oke lur. Jadi ini tadi Wong Dampul putuskan untuk pindah bolo yo. Jadi tadi soalnya ndek blendrang responnya lama sekali. Responnya jan lama. Tadi cuman dapat pelaris tok, terus wis gak betah Wong Dampul. Soalnya lah tadi rekod terus ya bolo. Jadi kan hemat baterai juga. Akhirnya Wong Dampul putuskan untuk pindah. Nah, posisinya Wong Dampul sekarang berada di spot Maunian lur. Di Maunian. Maunian ini posisinya sana, tak sepilkan. Nah, kalau depan sana itu, nah ini tahuan ini. Yo, ini tahuan yang ada, ya ini tahuan ini, tahuan. Jadi oleh hetane tahuan lur. Nah, sana. Nah, ini depan saya ini madun jeruan, kelopoan. Ya, saya posisinya di Maunian lur yo. Nah, kok Mas Bagong ya mancing nang kono, Mas Bagong Kafe Blendrang. Ini orangnya. Itu orangnya. Nah, tak tutupno di sini bolo ya, wis tak main mikroan di sini wis. Mangan utawa enggak mangan, pokoknya sing penting aku mancingin nang kene wis. Wis, oke, kita gaskan lur yo. Iki peletku mang, no. Tak telesin neh. Wis, kita mulai ya. Masih sama lur ya, dua mata kail. Kita coba dulu ini, apakah ada ikannya ya. Makanya kita coba dulu. Wah, ndek sana tadi jane seru, banyak temannya bolo, banyak temannya. Tapi sayangnya ikannya nggak mau makan, nggak ndang makan lur. Responnya lama. Jadi wah, lama-lama kan nanti kan ya menguras baterai bolo. Nyoba ini Wong Dampul pindah cari yang spot yang lama sekali nggak saya kunjungi ini lur, spot Maunian. Ini biasanya di lumut bolo ya. Biasanya spot sini itu di lumut. Cek tak nyemut rokok sik. Urung-urung wis kecantol. Urung-urung wis kecantol. Ono iwake lur ternyata lur. Ya, lur, urung kena tapi. Ada ikannya tapi masih goib lur. Ada ikannya tapi masih goib yo. Kita cari, kita cari, kita cari. Yuh, bismillahirrahmanirrahim. Ayo Mbah. Nah, diulami Mbah. Micro fishing mawon Mbah. Micro fishing mawon Mbah. Micro fishing mawon Mbah. Ayo Mbah. Ini Mbah. Nyeni sekali. Ada gondolan ngene iki wis aku seneng wis. Soale iwak kene gak tau dipelet bolo. Dilumut bendina dilumut. Setiap hari, Setiap hari ini dilumut di sini itu. Gak tahu ono sing peletan. Lah, kenapa bisa tahu? Lah, aku biasanya mancing nang tahuan. Lek awan ra ono wong. Ngono ya gondolane. Ngono ya gondolane, Reng. Penak penak, alalalala, penak, bolo. Ada yang berat, bolo, tapi bukan bantengan. Alah, penak lek anjene lek mikroan kan nyeni, bolo. Nyeni sekali, bolo. Ikan pertama di video ini, bolo, ya. Wah, jan. Sakmene dua jari. Ikan ikan mikro ya. Bayu nyepote ya angel. Tadi di Blendrang cuma dapat pelaris tok, terus responnya lama. Wong Dampul gak betah, lur. Ikan perdana di video ini mantap sekali. Oke. Kita cari ikan berikutnya ya. Jangan lupa dibantu ditekan dulu tombol jempolnya, bolo. Jangan lupa dibantu ditekan dulu tombol jempolnya ya. Bismillahirrahmanirrahim. Mbah, nah diulangi malih, Mbah. Sing sak mono-mono ya, Mbah. Ngono nyemoni ya. Mboten usah sing gede-gede pun, sing alit-alit mawon. Nggih, amargi niki judule inggih punika mancing iwak cilik, Mbah, nggih. Kula nedhi iwak cilik mawon. Iwak cilik mawon, Mbah, ampun sing gede-gede. Gede-gede mangke pedhot mangke. Niki 014 soalnya, Mbah, alit mawon. Heeh, teng, wah, ra kena ora, penak ae. Oke, bolo ya. Kita lanjutkan lagi, kita cari poin lagi, bolo. Jan nyeni tenan. Ternyata ada ikan nih, lur. Nah, micro fishing di sini. Yup, enak wis. Yup, enak. Spote yo akeh. Lombo. Maksudnya jos cedek kelampisan ngono, tapi aku tidak kecantol. Ayo sayang. Ayo sayang, yang belum makan sayang. Teng, alalalalala, penak penak, lho kecantol nerek. Jangkrik. Cantol nih lho. Enak jeleng gondole. Aduh, iki sok ono iwake iki. Sok ono iwake, lur, cantol nih rono lho. Waduh. Ya kudu hati-hati rek. Iki micro fishing ya. Tuh. Nah, iki iwake, sok ono, kena iwake, lur. Wah, iya, sesuai target. Sesuai target, bolo. Lah, ada. Sesuai target, bolo. Jangan nyeni tenan lho. Waduh, micro fishing jan menyenangkan men. Poin kedua, bolo. Water. Waduh, duh, duh. Water jan mantap. Lho, penak, penak, penak. Lho, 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 apa ki? Jangkrik mendelepe apik sik lah kok. Dijoli krowesek, lur. Beyuh. Yuh, batas sakmene lur-lur sampean. Dijoli kresek, Mbak. Lebune apik srot lah kok ilang, lah kok dijoli kresek. Oke, ora masalah, ora masalah. Kita cari poin lagi yo. Kita cari joli, bolo. Wis mari mendolep lah kok diwehi kresek ya, lur. Kita cari ijole, lur, yo. Bismillah. Ayo le. Wes, ganteng kuwi. Ndang timplok le. Umpan sudah saya lempar lho. Umpan sudah saya lempar lho. Ayo, wayahmu mangan saiki. MBG lho iki, MBG lho. Teng, penak, penak, penak. Ada yang berat, bolo. Tapi bukan bantengan. Alalalalalalalala. Lho, sesuai target, bolo. Sesuai target. Micro fishing makan sempurna. Lho, nyeni sekali. Nyeni sekali, bolo. Jos, mantap. Oke. Nah oke lur, jadi ini sekalian saya nyoba yang saya review kemarin ya, Diktator kemarin ya. Ini coba saya mainkan di sini. Kita coba 24 ini ya, yang tadi 180. Bismillahirrahmanirrahim. Ini kita pakai dua mata kail nomor 2 bro. Ini kita coba agak ke depan, soalnya spotnya sih nggak terlalu dalam soalnya lur. Spotnya ini tidak terlalu dalam, jadi ini kita coba di 24 sih. Siapa tahu ada ikannya. Loh, iko lho lur. Iko sampai wis sholat-sholat duhur bolo. Karena tadi lama di blendrang tadi lur. Lama di blendrang tadi ikannya responnya lama. 1 jam lebih tadi saya di blendrang. Ono titilan nih padahal. Ono titilan nih arep. Mantap ya. Ternyata ono di sini bolo. Lalalala penak. Oh, di depan ada ikan nih lur. Di depan lur, di depan ada ikan nih lur. Oh, 24 ada ikan nih lur. Alah. Ada ikan nih bolo, yo di 24. Wih, nawombir. Tuh. Mini lur. Ikannya merah 24. Ikannya merah 24. Mantap sekali. Oke, kita kembalikan lagi ke micro fishing bolo yo. Ya seperti ini resiko nih. Kita tafsirannya ndek 18 ternyata ikan itu di 24 di depan sana. Tapi gak apa-apa. Tantangan, ini tantangan. Kita harus lebih ekstra sabar kalau wis wis. Panitia ini wis mesti mau wendung. Jadi salah satu tantangannya itu ya mancing golek spot iki sing angel. Lek golek iwak ya tidak saya sarankan di sini. Soalnya di sini biasanya hanya dibuat suku daluan bolo yo. Dan suku daluan rata-rata wong lumutan. Ayo nak ditingkas. Nek diduk tok rek, ora digondol lebu rek. Penak. Ada yang merot bolo. Tapi bukan bantengan. Alalala, telan-telanan power. Duk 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 duk. Alalala. Yu, aja cepot. Lulu. Penak. Alalala. Berat bolo. Ini microfishing oleh iwak telung nyari yo. Hampir pelanggaran iki bolo. Microfishing oleh iwak sakmene. Lho, ora yo nyeni microfishing oleh iwak sakmene iki ya. Wes deg-dege iku lho. Deg-dege iku lho sing marai anu teratap-teratap. Wah, nombir telon. Nombir nemene. Microfishing oleh iwak sak tekem. Mantap sekali rek. Gondolane kaya ngono ya yo bahaya no. Sangat menyenangkan dan sangat menegangkan lho kalau. Tak cekel ae wis, wedi aku. Katut lek sedikit sakmene ae. Asli katut lek sakmene. Wong sedikit cilik lho iki. Iki cekel ae bro, disetrum. Disetrum. Kaya ngono bolo. Alalalala, penak. Ada yang berat lagi bolo. Loh, Kenapa nih? Lu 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 lu. Penak men. Penak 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 penak. Lho, koyo ngono lho. Piyuh, ikan target lagi, bolo. Ikan target lagi, tapi kali ini sangat mendebarkan, lho. Lho. Sangat mendebarkan, bolo. Baik, tombro apa? Tombro apa wader sak mene iki ya? Lah, mosok iki ambek jempolku mosok gede. Lah. Keren lah. Eh, iki tombro apa wader iki? Bayu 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 bayu. Tak derek rek. Ya jan sangat menyenangkan sesuai judul, bolo. Micro fishingan, lur. Loh, mantap tenan. Micro fishing tapi iwake ngene kan ya gak kalah karo bolang eh. Lang, bolang, delok lang, micro fishingan lang sak mene lang. Sangat menyenangkan lang. Bayo lang, lek iki tak celebok di lang. Bilang Bayo oleh wader iso sampai rong nyari ya piye. Wadere rong nyari, lur. Mek sak mene wadere. Ini diberoti iwak telung nyari ya kualan batake bolo. Dipeksa ya puklek no. Lah, maksud iki ambek rokokku gede rokokku ya an. Lah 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 ya wis lagi ya mendebarkan hati iki, lur. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo Mbah, nah diulami Mbah. Wah, jan nyeni tenan kok. Lho, iku koyo dibatak lah kuwi. Teng, alah tenan. Sesuai target, lur. Microfishingnya berhasil lagi, bolo. Wih, nyoni lur. Buyurun ikan wader, bolo, sesuai target lagi, bolo. Bulun, iki jelas ucul tah, lek tak lebokne nang kaya ngene kerumbu ya ucul tah. Sesuai target ae iki soalé. Iwak sakmene kerumbuku ombo. Wis iki kan terakhir, bolo ya. Kan terakhir di video ini, bolo. Terima kasih yang sudah nonton ya. Wis mantap sekali, kan terakhir microfishing berhasil sesuai target lur yo. Oh, water sesuai targetnya ini. Tak cemplungno ora urung ya panggah. Ucul. Oke lur. Untuk mancingnya ini kita sudah sudahi dulu, bolo yo. Karena ya wis kok gerimis saya kok. Kuatir ku lek udan deres pusing, soalnya apa? Saya tadi lewatnya itu lewat jalur darat, lur. Jadi nggak nyebrang. Lewat jalur darat dalane ngono jeblok. Makanya mumpung durung deres iki wis rada wis kepiur-kepiur iki kita sudahi dulu. Yang penting kita sudah bahagia mancingi, bolo ya. Dan untuk permainan tadi, lur, waktu di Blendrang tadi itu responnya lama sekali karena ya sembuh. Intinya di sana tadi itu hampir 2 jam wong dampul itu cuma dapat pelari satu. Di sana nggak begitu makan tadi ya, tapi kalau sekarang nggak tahu. Tapi tadi nggak betah, akhirnya wong dampul pindah ke sini. Nah, di sini untuk permainan microfishing ini rekomendasi, bolo. Tapi ya iku mang dalane sampean kudune nyebrang. Saya sarankan nyebrang dari sini, bolo ya. Ojo liwat jalur darat, blind liwat jalur darat gak ero dalane. Oke, nah ini juga oh, wis habis bolo yo. Wis habis. Jadi kita sudahi dulu. Tak sepilkan hasil akhirnya permainan microfishing kita, bolo. No. Oleh microfishing. Oh. Microfishing ala wader gak menurut gede lho wader iki. Gila nih wader iki. Dibatak iwak telung nyari ya wis kualan lek microfishing lho. Nggak tanggung-tanggung. Soalnya apa? Setike lho gur sak jentikan kuwi lho, sik gede jentikanku. Setiknya kecil. Jadi lek dibatak iwak gur sak mene wis kualan, lur. Wis kualan. Sak kilo ya ono, sak kilo. Oke, saya ucapkan terima kasih untuk yang sudah nonton dari awal sampai akhir ya. Wis intine konten ini hanya hiburan saja. Jangan lupa dibantu terus dengan cara di like, di subscribe ya yang belum subscribe. Jangan lupa di share juga boleh ya, agar channel ini terus berkembang. Oke, wis saya akhiri dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada yang berot tapi bukan bantengan. Ada yang berot tapi bukan bantengan.